Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Lah niki kula badhe ngaturaken setunggalipun sejarah. Nabi Musa menika nate matur dhateng Allah ngaten. Gusti kula ndonga dhateng panjenengan ning ngantos saat niki dereng panjenengan ijabahi. Mbok inggiya panjenengan kersa paring piwucal dhateng kula diwulangi donga sing nak tak gendongan niku ces pleleng. Ngerti ces pleleng? Ya pokoke begitu ndonga langsung kabul iki jenengane ces pleleng nek cara wong Jawa. Akhiripun Allah kok ngendika ngaten, Musa dalem maca la ilaha illallah. Iku dawuh Allah. Nabi Musa diulangi zikir karo Allah ing maido. Cara Jawane nek mung la ilaha illallah ngono wong selasane saged sedaya. Niki Nabi Musa lek dingendikane kowe maca la ilaha illallah. Niki Nabi Musa, sedaya tiyang nek la ilaha illallah saged Gusti. Kulane nyuwun piwucal donga. Akhire Allah ngendika, Musa dalem kalimah la ilaha illallah iku nek diwaca sepisan nang awale sasi besar, nang awale sasi Dzulhijjah, nang asrul Dzulhijjah kuwi nek ditimbang nang ngersane Gusti Allah bumi langit dadekke siji dipeke nang sebelah kene lafal la ilaha illallah sing diwaca nang malam tanggal 1 Dzulhijjah sepisan didelehke nang sebelah kene iki bobote abot kalimah la ilaha illallah. Rek kula sedaya direncana mulai sok malam Kamis kuwi tekan malam tanggal 10 besar niki dijungkung do maca la ilaha illallah. Paling ora niku sak majelis dolehke ping 1000, Bu. Insyaallah nek kula sampean atine mantep karo dawuh Kanjeng Nabi sing dingendikake maring Nabi Musa ngendikane Allah, niki kula sampean mati sak mangsa-mangsa arep didadekke wong sing sugih ngamal kebagusan. Amin. Aja mung sepisan ning lek maca mulai esuk malam Kamis ki tekan malam tanggal 10. Jadi malam bodo besar iki jeh maca iku terakhir. Niku dijungkung paling boten sak majelis nek maca la ilaha illallah, la ilaha illallah niku ping 1000. Insyaallah nek kula sampean pancen atine mantep tenan karo Gusti Allah arep dijabahi. Mangke mboten namung niku, mboten namung niku. Wonten ingkang pun ngendikaaken malih nek kowe gelem ngajegake maca la ilaha illallah nang sakjerone 10 sing awal sasi besar kuwi ora mung kuwi tok. Bahkan kowe bakal tak paringi kejembaran rezekimu. Diilangi kemelaratanmu niki ngendikanipun Allah dhateng Nabi Musa. Dadi kejaba kesugihan akhirat uga arep diparingi kesugihan dunya. Saking menika pupung kula sampean kaya-kaya jarek tekan sok Kemis ya. Nggih nggih. Ya kuwi dieling-eling wong. Wong saiki iki wong piye ora lara jug-jug mati kok. Ora sampeyan.
Ini nek kula sampean iki mengko diparingi panjang umur tekan sok malam Kemis ki malam tanggal setunggal wulan besar monggo do toto niat nyebut asmane Allah sak majelis diwaca ping 1000 insyaallah apa sing dadi penuwun kula sampean kabeh sing penuwun sae iki arep diijabahi karo Allah. Iki derek ngendikanipun Kanjeng Nabi sing ngendikake pemature Nabi Musa dhateng Gusti Allah. Dadi yo lek ndonga ya mesa rada diuji karo Allah akhire nyuwun. Lah kula sampean sing ora nabi apa meneh nek kon ndonga sing ces pleleng ya kangelan ya. Mula nek ora nirokke tindakane wong sing agung-agung ngaten menika kula sampeyan kaya-kaya kok wis ora arep duwe apa-apa. Leres ya mboten. Nah mila monggo ditlateni awake dhewe mengko mulai malam Kemis niki tekan malam bodo besar niki aja do nglalekake le maca la ilaha illallah sak majelis ki paling ora ditekake ping setunggal. Terus ping pindhone wonten ing wulan besar menika dipun ngendikaaken disunatake poso 10 besar sing awal. Yakni lek poso tanggal 10 niku namung dumugi tanggal 9. Dadi saka tanggal 1 tekan tanggal 9 ki nek arek poso 10 besar. Bab nek tanggal 10 kok aja poso karo mung pun bodho. Paham mboten? Nek arep nglakoni poso 10 besar mulai tanggal 1 ngantos dumugi tanggal 9. Kok kepepete ora tanggal 1 tekan tanggal 9 ya didhawuhke Kanjeng Nabi paling ora mengko nang tanggal 8 dina tarwiyah niku disunatake poso. Bab apa dina tarwiyah niku ana dina sejarah. Zaman semanten Nabi Ibrahim niku anggenipun kurban lak mboten sekedhik. Tahu siji wektune Nabi Ibrahim niku kurban unta niku nganti 450 unta. Isih ditambah sapi, isih ditambah wedhus 1000. Niku sak kurbanan niku. Pangantek malaikat niku do gumun. Ora Nabi Ibrahim kok lumane kaya ngono. Akhiripun wonten malaikat ingkang matur, Nabi Ibrahim sampean kurban kok kaya kok ora eman-eman. Ngendikane kuwi mono alah wong bondo mati ra gawa. Kok upama aku kowe duwe anak lanang kok diparing karo Allah tak ge kurban kok. Niki wekdal niku Nabi Ibrahim dereng kagungan putra. Kok aku duwe anak lanang tak ge kurban. Lah sampun dangu niki lak ya leli wong niku jenengane. Mandang sampun Nabi Ibrahim kagungan putra jaler wis rada gedhe. Kira-kira umur 8 tahun. Niki Gusti Allah maringaken ilham. Dadi impen ning impene Nabi niku ya kaya semacam wahyu. Didhawuhi karo Allah, ya Ibrahim, aufi binadrik. Ibrahim, kowe le nazar ditekani lho. Dadi niku pengendikan nek aku ndek anak lanang arep tak ge kurban niku rupane nazar. Niku padahal Nabi Ibrahim ngendika dereng kagungan putra. Mandang wis kagungan putra diparingi wahyu karo Allah. Ya Ibrahim, aufi binadrik. Terus jangan-jangan iya aku mbiyen ke nazar nek di anak lanang arep tak gawe kurban. Ndak yo iya ya. Kurban kok kurban anak iki impen iki sangka Gusti Allah apa sangka setan. Engko nek sing impene aku ngekon ngorbanke anak iki setan, aku nindakake lah ya manut perintahe setan.
Niki Nabi Ibrahim bingung. Setan apa Gusti Allah sing paring impen ngene iki? Kok nyembelih anak. Jangan-jangan ngantos siang tetep burung iso mantep. Maleme tanggal 9 niki ngimpi malih. Ya Ibrahim, aufi binadrik. Ibrahim, kowe le nazar ditekani lho. Lah niki lajeng akhiripun mula tanggal 8 niku 8 besar diarani dina tarwiyah. Dinane Nabi Ibrahim mangu-mangu antarane impen ku sangka Allah apa sangka. Lah terus malam tanggal 9 diparingi impen kaya ngono maneh. Nabi Ibrahim ngerti nek kuwi pancen sangka Gusti Allah. Mula tanggal 9 sasi besar diarani dina Arafah. Arafah ki diane Nabi Ibrahim ngerti nek impen niku pancen sangka Gusti Allah. Nah mula Kanjeng Nabi dawuh, kula sampean sebagai umat Kanjeng Nabi niku nek ora dong pas ibadah haji niku disunatake nglakoni poso tanggal 8 lan tanggal 9 sasi besar. Dadi rong dina niku tanggal 8 ki poso dina tarwiyah, nek tanggal 9 poso dina Arafah. Dene fadilahe Kanjeng Nabi ngendikaaken sing gelem poso dina Arafah sedina kuwi karo Gusti Allah dosa setahun sing wis kliwat di ngapura kabeh, setahun sing urung teka iki dosane wis di ngapura. Dadi dosane urung teka wis di ngapura. Niku fadilahe nek nglakoni poso dina Arafah. Mula kula panjenengan sedaya monggo awit sakniki do nata penggalih. Ya nek kuat ya pel sok Kemis ki poso tekan sok Jemuah Kliwon. Tak sangang dina niku. Ning ora-orane ya dijikuk sok Kemis Wage karo sok Jemuah Kliwon iki nek arek poso. Ning nek wiridan maca la ilaha illallah le zikir niki dilekasi sok malam Kemis niki dicicil kanggo celengane awake dhewe. Muga-muga do diparingi tutup lan zikire ketrima nang ngersane Allah ben supaya kula sampean mangke nek ditimbali sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah didadekake wong sing sugih ana ing ngersane Gusti Allah. Allahumma niki nek ndelok fadilah-fadilahipun amal ibadah wonten ing sak lebetipun wulan besar. Nek wong sing dong ibadah haji mono poso tanggal 8 tanggal 9 ki malah dikukumi makruh. Dadi nek wong haji ora disunatake poso dina Arafah, ora semang poso teko kekaring nang Arafah kono. Nggih. Nggih nggih. Niku nek wong sing kajiane wong kula sampean pas ora kaji ya muga-muga sok do iso kuat nglakoni poso. Allahumma ning sakniki awit sakniki penggalih kula sampean ditata. Nggih, ditata kanggo nggayuh ridane Gusti nganggo tata cara sepisan. Mulai sok malam Kemis do ngajegake maca zikir la ilaha illallah sak majlis dikuat-kuatke bisa ping 1000. Jur ping pindhone mangke kula sampeyan ki nek arep nglakoni poso mulai sok Kemis ya monggo ning orane dijujuk sok tanggal 8 karo tanggal 9. Niki ngoten mawon. Dadi sing gampang-gampang. Engko sing apa fadilah tanggal 9 karo malam bodo tak kandhake sok Selasa nek saiki ndak do lali. Nggih ta nggih? Wong kuwi sok ana gawean khusus. Tanggal 9 karo malam bodo iki ana gawean khusus. Nek tak omongke pas saiki mesti sampean lali. Kalau sih tak omongke sok Selasa mencedak men ora lali ngono ya. Dadi sakniki kita persiapan lek arep nindakake ibadah-ibadah mono ing malam tanggal 1 wulan besar. Niki
tak angen-angen kados awak kula sampean kabeh sing wis do rumangsa sepuh. Iki nek ora golek telateni sing kok ngono kuwi njur arek kapan? Nggih napa mboten? Nek ora telateni sing kok ngono iki arek kapan? Wong awake dhewe iki cara arek ibadah sing petel banget kae ya ora iso. Nggih napa nggih? Arek sedekah sing oke wong nyatane ya ora patek duwe. Nggih napa nggih? Mula monggo niki Kanjeng Nabi diutus karo Allah ki rahmatan lil alamin, mula paring dawuh antawisipun niku kula sampeyan kandha telateni zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Syukur-syukur kula sampeyan nalika zikir niku kaya sing ilmune zikir sing wis tak aturke panjenengan kaya piwulange zikir piwulange Imam Abu Thayyib. Dadi wong zikir niku sing paling utama niku lungguh sila tur ndingkluk. Nalika zikir niku ngeremke mripat. Perlune kalimah la ilaha illallah iki iso dilakokake nang dada kula sampean kabeh. Engko lafal illallah iki iso diceblokke nang ati. Angger la ilaha illallah, la ilaha illallah niki angger iso ping 1000 kok iso kaya ngono ki tenan. Wah. Mati sak mangsa maca jaminane swarga lho, Kang. Wong aku ki zikir ping 10 ae sing mlayu 9. Nek ping 1000 ya mbah. Sing mlayu pirang atus kira-kira pripun? Ya ngono kuwi. Dadi zikir sing iso cuma blok nang ati wah angele masyaallah. Mula kudu latihan. Awake dhewe nglatih dhewe saka sithik nalika ngucapke la ilaha illallah, la ilaha illallah niki saiso dikebakke nang dada. Lafal illallah iki ceblokke nang nggon ati. Bab ati niku ngendikane Kanjeng Nabi nang mriki. Dada sisih kiwa rada ngisor. Mula Kanjeng Nabi dawuh al imanu hahuna. Al imanu hahuna. Iman ki nang kene iki lho nang ati. Dadi iman kula sampean iki sangka Gusti Allah diparingake teng kula panjenengan dipapake teng ati. Lah ati manggone nang dada sisih kiwa rada ngisor niki. Nggon dhuwur pulung ati sithik. Ngandel apa ora to, Kang? Sing ora ngandel dibedel, tilai, jajal. Niki ngendikane Kanjeng Nabi al imanu hauna. Niki ajar tiap kali zikir illallah ni ceblok gitu. Supaya iman kula panjenengan iki bisa nganti tekan mengko ditimbali sowan ngersane Allah tetep mantep nanggone ati kula panjenengan sedaya. Ora nganti imane metu saka ati kula panjenengan. Nek ndelok ngendikane Nabi Isa, masyaallah iman niku jarah lan lunyune. Iman nang ati menungso iki jarah lan lunyune. Cara ngendikane Nabi Isa ibarat kaya dene banyu sing ditumpangke nang godhong lumbu. Godhong lumbu mlumah ngeten iki. Nek nggogok anten kaya banyu niki banyune nggogok. Nek godhong liya obah-obah kira-kira banyune pripun? Kisah napa mboten? Mongko sing jenenge banyu iku nek wis lunga saka godhong lumbu, tenggene godhong lumbu ini mboten wonten labete banyu. Leres napa mboten? Tabet teles nang godhong lumbu mboten wonten. Iman nggih ngoten niku. Teng atine kula sampean iki lunyune kados niku. Kok iman iki metu saka ati, teng atine mboten wonten labete iman blas, masyaallah. Niki sing paling abot. Mula ngendikane Kanjeng Nabi sing paling abot lungane iman iku kapan wong sing duwe iman iku jarak ngombe omben-omben sing marai mendem. Senajan lek ngombe iki ora nganti mendem. Niki imanipun niku begitu omben-omben iki mlebu bleng, iman iki blas lunga. Urung belem bali teng ati nek urung 40 dina. Iki sing paling awrat. Nek urung 40 dina urung gelem bali. Upamane sakniki dina Selasa Kliwon ya. Wong sing ndek iman iki ngombe.
Ora akeh lek ngombe ki mung sak cendhok cilik wong micipi kok. Nek wong sing dicipi omben-omben sing marai begitu mlebu bleng iman niki kesah. Kok upama sok Selasa Kliwon sing mburi mati niki insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho Kang. Ha kok ngono imane urung bali kok. Dadi lek mati tetep ora nggawa iman. Wong imane dereng wangsul. Ngendikane Kanjeng Nabi iman niku lek lunga nganti 40 dina kapan sing duwe iman niku ngombe omben-omben sing marai. Saking menika muga-muga awake dhewe wong ahli selasan, ahli ngaji direksa dening Gusti Allah. Iman aja nganti lunga saking ati kula panjenengan. Digondeli sak saged-saged dikathah-kathahaken anggen kula panjenengan nedha maca kalimah la ilaha illallah. Niki mawon sing dieling-eling mulai esuk Kamis tata-tata ya Pak ya. Arek lebar maghrib luweh, arek lebar isya luweh, arek bengi ketangi karo tahajud luweh, ning monggo dijangka le zikir niku sak majelis ditekake ping 1000 ambalan. Tur zikire nek iso aja dibatin Kang. Dilahirke, diucapke la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya senajan zikir dibatin kena zikir siri. Niku langkung utama nek zikir dhewe niku diikrarake diucapake la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muga-muga kabeh diparingi pitulungane Gusti Allah bisa nglakoni lan dadi celengan kula panjenengan sedaya. Dadi amal sing diterima nang ngersane Gusti Allah nek ditimbali kabeh muga-muga mangke karo Allah dikersake ditimbali kanthi husnul khotimah. Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji mbuh pinter mbuh ora mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang ngantuk ngono wong teko dhewe ra njaluk ya niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan sing nang lautan lan kabeh wit-witan kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji nika. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi do ora ndi dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Ha nek malaikat kuwi ora ndi dosa to Kang. Kewan iki ya ora ndi dosa. Nggih napa mboten? Wit-witan ya ora duwe. Insyaallah niki kabeh wong kang ngelih ngaji niate niat krana Allah tetep bali ngaji iki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean meh ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Mau niku lak kandak kita. Qaswatul qulub fi kasrati dzunub. Ati iki iso dadi atos mergo kokean. Ora tau dilongi kok mundhat terus. Monggo jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus ra apa-apa ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus ra apa-apa kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel. Terus muni aku teko oleh dosa kok piye? Sampean karo bojone Kang. Awak arek madang wis dicepakke. Meng ora kebeneran lawe kok sing lanang nesu. Ngono cekek dhewe. Ha sing wedok doneke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok lunggak-gelak ya wis. Ah iki lah ya teko jan dosane teko to. Sepele banget masyaallah.
Sing jenenge dosa tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki kula nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketemu kaya ngapa ikhtiar kita ditateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluk ke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njalukke ngapura dosane. Dadi paling ora senajan kula sampeyan lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham no mboten? Jadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ora nggawa apa-apa. Iya ora. Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to. Nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampeyan kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Niki penurunanipun namun panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh. Artine kula sampeyan iku lek ngibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Mon sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune, munggah gurune. Iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kon nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwane. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh.
Sing siji kelompok zikir maring Allah, nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama, ngrembug tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Dadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhele ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ah yo ana to wong sing ngaji ben biyen wis sprene ora mundak-mundak. Nggih napa mboten? Ha iki kok Kanjeng Nabi kok le milih lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian itu pancen kelompok ingkang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah, sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara neling ibadah kula panjenengan dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wa la tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Nggih. Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semang nganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampean arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kuwi ora ana dalile jarene. Ya monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayahe jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat ki gari 5 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora? Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sing kok ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh mbiyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek taun 82 zaman kampanye. Kula ndek kenalan kok lare Semarang. Niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke. Kok apik to? Model. Wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model iso dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel kok ya entek to. Niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo. Pisan malih kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya
muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sadha netepi apa piwulange para sepuh-sepuh. Iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah, muga-muga diparingi sangu sing cukup. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nunggang bis wae sampean don ki nang Ungaran kok. Nggih mboten? Monggo saka Ungaran tekan Jakarta iki jeh. Aduh, saka Ungaran tekan Jakarta kok mlaku modar kowe. Nggih mboten? Niki lunga adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Wong nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sangu blas. Iki nang kubur niku dereng tekan urung tekan akhirat gek nang kubur. Krana ki ambake niku ora ndek sangu. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut. Nek ora ngandel jajal dibuka engko diwaca. Ya. Rabbil ji'uni la'alli a'malu sholihan. Nangis dia. Gusti, mbok kula dibalekake teng donya. Kula niku tak melu selasan. Wong biyen urung tau melu kok. Masyaallah. Nangis-nangis matur karo Allah. Nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten, malah dijawab lewat malaikat kalla. Cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha nggih nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenenge kobra siswa kae wae lek ngandani ya ngono kok ya. Ora ana wong mati bali nong donya. Ngono kae. Kae lak njur melek. Ana tak tamboke cidor melek. Masyaallah, dadi wong mati ki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to, ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat sak ora semangkatut sing model-model. Mengko ndak malah dedel duel. Nek mung dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya apa ora? Nek jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi? Wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep
iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepana sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora ndek dhuwit. Wis tau? Ora ndek dhuwit ki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndek dhuwit jan rekoso tenan Cek ya Kang ya. Nggih mboten. Aku nek dong musim kondangan, sing bentingane wae anake jadwal sekolah, pendake esuk ngetokke sangu nek dong ora ndek dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah. Ragate pirang-pirang nek ora ndek dhuwit ya ngresula. Niku termasuk coba kok wong ngono kuwi. Dadi cobae werna-werna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndi dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah, tapi nenuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Ha ikhtiare monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Ha lek ikhtiar sing ikhtiar cara lahir ya utang to. Nah nggih mboten. Bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok can wis diwani sabar ikhtiare kok nyambut gawe. Engko lek bayaran mongko paling ora seminggu ayo. Selak kepancal sepur. Niku naminipun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo ikhtiar. Niki wasiate satu. Wala tajazza'u. Kowe nek disobohi kon sabar dibarengi karo ikhtiar, aja malah ngresula. Ha wong dicoba kok mengresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong ngresula ki ora ndaki apa-apa. Leres mboten. Sampeyan dicoba ora ndek dhuwit kok ngresula ae ora kelakon ana dhuwit tibus kong langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek dhuwit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah lek meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki. Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miyem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek sulimah rasakno kowe masyaallah. Iki oleh-oleh wong Gersulae malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean Gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampean muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tahe ngangen-angen. Wong duwe duit ning pas-pasan. Kepengin arek mbangun omah. Wah, iki nek tak ge mbangun omah ya urung cukup. Bater hawa nafsune niki nyurung. Ora semang dilekasi dhisik, duit iki dundake. Ngundake duit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Nggih mboten. Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene kok oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan men teko tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo hawa nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan. Duit sing persiapan arek ge bangun omah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gedhe. Nek iki tak tukoke kabeh engko oleh sakmene.
mandang wis nuruti karepe hawa nafsu ditukokke kabeh tekan mayahe bukaan rungokke ora metu mudar cocotmu akhire wah cengar-cengir gantung liki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten mesti ngajak Allah niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejake ngejak Allah ngejak sasar mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan iki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok gogok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Le nggodho niki. Ha mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku nek wis kadung niku. Dibenerke pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon ajak sing sasar ora ana nafsu kok ngejak apik ngejak nang swarga mboten wonten sebab nafsu niku sopire setan setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten setan niku wis wadul karo Gusti Allah Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fangdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula mian paringi umur sak umuring donya. Dadi setan iki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundorin. Ya tak turuti setan nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lho urung tau ana kabar to setan mati. Pun ate kepileng sapa sing wis tau oleh susulan. Durung ana setan mboten pecah. Lek mati nesuk dina kiamat. Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur sak umuring donya ki arep ngopo? Jawabipun setan la'ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kok nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan ki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampeyan slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke kula sampeyan lek ngaji yo ngerti manfaate. Nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang napa? Kowe ngaji nang geger kan wis pirang tahun. Ya wis nek 3 tahun oleh apa kowe? Mundak apane aku karena nafsune ayo ya aku tak ngaji 3 tahun kok jan mundak apa-apane. Andine kok jeh terus mbok leren. Iki akhire nafsune oh iya ya leren wae ora mundak. Ah niki naminipun kula sampean iki
anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki mau nafsu niki mau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cocok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen ki simbok aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngaten. Ha ning priye wong wis kadung manak arek bali nang mbokne ya wis ora iso dasar mbokne ya wis mati. Ha saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang tumindak sing kira-kira karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Dadi kula sampeyan nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngopo? Ora bakalan kok sampeyan ki oleh bondo. Leres mboten? Dadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampeyan ki disaranke kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe ku ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten? Wong kadang-kadang nyambut gawe ngentut nek pancen karo Gusti Allah ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe nang Magelang dadi kuli tukang batu wae. Walah jane mangkat gasi sangu tempelan keto bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake dilalah pas mangsane bayaran pemboronge minggat. Masyaallah. Ana ora? Lah iya iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ngibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean ngrumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma amin. Angen-angen kabeh mau nek dibalekke nang ngendikane Kanjeng Nabi kafa bil mauti wa'idho. Dados pati niku pancen kena kanggo pituture awak kula panjenengan sedaya. Leres napa mboten? Upaminipun tangga kula panjenengan sakniki sedo. Kula panjenengan takziah ayo ya tanggaku saiki sedo. Aku kira-kira kapan? Kan kedah takon awake dhewe. Bab menika dialap dadi pitutur. Tiang menika nek kersa ngalap pati dadi pitutur insyaallah atine tansah gelem bali maring Allah. Lan atine iso diparingi istiqomah. Mergo kelingan maring tekaning satrasipun perlu kula ngaturaken nggon bab mauludan. Ma'abah maring Kanjeng Nabi. Pungsal wangsul dipun dawuhaken dening para ulama khususe nek wulan Mulud kula panjenengan kon padha ngokeh-okehke le hormat maulude Kanjeng. Kula kemutan setunggalipun sejarah. Zaman rumiyin menika wonten setunggalipun sahabat. Sahabat menika masyaallah kalian Kanjeng Nabi menika remengne ngungkuli kabehane sing disenengi nang alam donya. Dadi kalian Kanjeng Nabi menika remenipun sanget-sanget. Lah niki dilawas tunggal wekdal dicoba karo Allah. Karo Kanjeng Nabi iki sedina sewengi ora iso weruh.
Ambuh mergane napa mboten ngertos. Ning ora iso weruh karo Kanjeng Nabi sedina sewengi. Klambakipun susahe pol. Terus akhirnya nang Masjid Nabawi niku bengak-bengok undang-undang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sak piturute. Badanipun menika noleh-noleh tetep ora preso Kanjeng Nabi. Ampun sinareng sampun badhe minggah jamaah salat. Panjenenganipun menika ngadang Kanjeng Nabi. Ning kok dilalai Kanjeng Nabi ki lek miyos ora nggon biasane. Nggon sanese cara kene biasane ki metu ngarep metu kiringan. Niki nggih mboten semerap malih. Akhire terus nderek jamaah. Rampung saka jamaah, sahabat niku terus nunggu nang burine Kanjeng Nabi. Pokoke engko angger Kanjeng Nabi wis miyos, gelek arep tak candhak, arep tak salami, tak ambungi tangane. Saestu sinareng sampun rampung bubar salat, Kanjeng Nabi jumeneng terus ditubruk mon tanduk salaman karo nangis. Terus karo Kanjeng Nabi didang. Ana apa? Kowe kok nangis, rupamu kok pucet, apa entes lara? Mboten Kanjeng Nabi. Ha kok pucet, apa lesu urung madang? Mboten Kanjeng Nabi. Ha ngopo? Wong ora lara, ora lesu kok pucet, ketoke lemes temen. Sisah Kanjeng Nabi. Apa sebab susahe? Susahipun kula menika sampun sedinten sedalu mboten semerap wajah panjenengan Kanjeng Nabi. Kula menika sisahipun kuatos mangke nek ngantos teng akhirat kula niki petal kalian panjenengan mboten kepanggih panjenengan kula niki dadi apa niki. Mikire ngoten. Sahabat niku lek mikir tekan semono. Akhiripun Kanjeng Nabi menika dipun maturi ngaten menika nggih mrebes mili. Kok tekan semono mak abahe sahabat niki wae. Mboten atawis dangu malaikat Jibril rawuh mbeta ayate Allah. Diturunke nang Kanjeng Nabi. Mayyuti'illaha war rasula faulaika ma'alladzina amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ayat niki dipun turunaken cara jawane sapa wong sing taat maring Allah lan Rasul. Wong-wong iki mau besok nang akhirat bakal karo Allah didadekake siji maring wong-wong sing padha diparingi nikmate Allah. Ha sapa minan nabiyyin didadekake siji karo para nabi. Wasyuhada lan karo wong-wong sing padha mati syahid. Wassolihin lan didadekake siji karo wong sing saleh-saleh. Apik-apike kekancan nang akhirat ya kekancan karo wong-wong kuwi. Dadi siji nabi, dadi siji syuhada, sholihin, ulama. Iki pancen apik-apike kekancan nang akhirat niku teng mriku niku. Lah mula monggo. Kula panjenengan sak mangke pupung isih menangi sasi mulut sampun kula aturaken gek Selasa. Supaya kula panjenengan iki digolongake golongane wong sing maabah maring Kanjeng Nabi. Kula panjenengan aja pedhot-pedhot le ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Ya kuwi tata carane le jamaah diniati niat ingsun nderek tindak lampahe Nabi uga mumpung wulan mulut aku le jamaah kanggo ngegungke maulude Kanjeng Nabi. Dadi jamaah kanggo ngegungke maulid Nabi iki diniati nang ati dados. Paham mboten?
Sampeyan ngenehke dhuwit mbok karo anake, mbok karo putune, mbok karo bojone, nang ati niat ingsun sedekah maring anak, niat ingsun sedekah maring putu, niat ingsun sedekah maring bojo karo kampas piras pantes tak nggo ngegungake maulide Kanjeng niku sampean yo klebu golongane wong sing ngegungke maulide Kanjeng Nabi. Angsasi mulut nek kula panjenengan ora iso nggunakake kesempatan engko nek wis ditinggal wulan mulut ya oleh ketemu meneh setahun meneh. Leres nawaden. Mila niki ingkang penting wonten ing wulan mulut kula panjenengan muga-muga iso ora ana pedote le nderek-nderek ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi. Terus meneh apa ayo termasuk maca selawat. Sing biasane nek maca selawat kesedina paling akeh ping 100, pupung wulan mulut monggo ditambahi. Tambah pira sak karepmu arek tambah 1000 ya luweh. Ngoten ta nggih? Wong maca selawat iki nek ping 1000 ki ya ora suwe niku Kang. Nek dilegake ora nganti sak jam kok. Pitados napa mboten? Niku maca selawat. Wong kula wis tak jajal kok gek mben nika. Numpak mobil bali pengajian saking Semarang. Timbangane turu eman-eman wis jajal wong aku ora nyopir, aku njagong nang jejere sopir, aku tak nggodhoki tasbih tak maca selawat tekan omah ki jajal oleh pira. Kula maca selawat saka Semarang tekan omah niku oleh 12.000. Halah yo berarti to ya. Nggih napa mboten? Ana turu ayo malah meng oleh mari ngantuke tok. Lho niki. Dadi apa-apa ki tak pikir garek lek nata penggalihe karo carane le nindakake. Niki saged. Lah terus kula niki ngekelingan meneh ngendikane Kanjeng Nabi man qara'a suratal ikhlasi marratan faka'annama qara'a sulusal Quran. Sapa wonge maca surat ikhlas sepisan wong iki karo Allah diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Nek le maca surat ikhlas iki ping pindho diparingi ganjaran padha karo maca Quran 20 juz. Nele maca surat ikhlas iki ping 3 diparingi ganjaran padha karo maca Quran 30 juz katam. Kula wingi dina wingi tak jajal. Kula niku dina wingi ngaji nang Wonosobo. Tepate nang Kalilawang Garung. Wis aku saka omah tak njajal bismillah maca kulhu. Tak ora omong tak maca kulhu saka omah nunggang motor plek mangkat kula nyekeli tasbih maca kulhu. Tekan nggone pengajian ku tak hitung kok ya mesal lumayan to. Oleh ping 1230. Surat ikhlas. Ha iki nek upama iku upama. Kok ditampa karo Allah saben-saben ping 3 katam Quran, aku katam Quran pun berang-berang atus lho kuwi Kang. Nggih ngoten. Nggih ngoten. Dadi kula sampeyan iki mulane monggo apa-apa kuwi dingilmoni ben kula panjenengan iki bisa duwe keuntungan sing agung ana ing ngersane Gusti Allah. Iki mula monggo kula sampeyan arep deres Quran upamane ora kuwasa wong arep namarke tulisan ya wis ra patek cetha. Nggih napa nggih? Diwai kacamata yang dilalai wong pancen biyen durung tau ngaji Quran. Ya tetep ora iso. Leres mboten? Ya mula monggo ditlateni lek maca surat ikhlas. Paham mboten? Nek surat ikhlas senajan ora iso maca ning akeh sing apal. Pitados? Nggih. Ana sing ora ngaji jajal tau doi tulisan surat ikhlas takon maca ora yo waca ora iso. Nek senajan ora iso maca nek yu ora sampean maca surat ikhlas ngono ki iso kok. Qul huwallahu ahad kok iso.
Terus mboten. Dadi nek surat Ikhlas kuwi senajan ora iso maca ning akeh-akeh wong kuwi do apal. Mula Kanjeng Nabi le dawuh, sapa wonge kok gelem maca surat Ikhlas nganti ping 3 ambalan, wong iki diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 30 juz khatam. Wis tau sampean jajal ngatamke Quran? Mbok jajal pirang dina ngono lho Kang. Nggih. Jajal. Kula niki wis tau jajal jungkung ngatamke Quran, maca Quran niku. Mesa sedina sewengi ora rampung ya Kang. Mboten rampung niku. Wis tak jajal tak ngetes awak maca Quran sak katame iki pirang wektu. Ha niku kok sedina sewengi kok mesti ora rampung. Akhire nggih mesti 2 dina punjul sewengi niku gek rampung. Ha wong kaya kula lek maca ya ora patekno iso kaya. Apa meneh sampean. Nggih. Mulane monggo lah awake dhewe bareng-bareng alon-alon ya. Nggih nggih. Nuwun sewu. Niku pancen aestu. Ha nek bocah-bocah sing do apal Quran kuwi ngono, upamane do jungkung iki sedina sewengi jan saged khatam niku lari-lari sing do apal Quran niku. Ha nek kados kula niku wong Yasin ora patek apal lah ya. Mulane nganti 2 dina sewengi deres Quran gek khatam. Wah ya jan ngampet madang ngampet ngombe lho Kang kuwi. Ngampet turu barang niku. Masyaallah. Ya pancen tak rasak-rasake wong iku nek arep kepengin gayuh kenikmatan akhirat kudu gelem nang donya iki nglakoni rekoso merangi hawa. Terus napa mboten? Ora turu lah ya perangan karo hawa nafsu ya Kang ya. Nggih napa mboten? Aku lho sampean kadang-kadang lebar maghrib ngantuk kok. Nek kesel kae terus kesel lebar asar adus terus madang ngejajar lak celangaban. Ha niki kok garek arep magrib ki ngantuk ge turu apa ora? Nek kula sampean kalah le perang karo hawa nafsu mesti turu. Ngo kadang-kadang nek turu ora krungu magrib dadi ora maghriban ya. Leres napa ten? Lah niki dadi masyaallah njen awake dhewe iki perangan karo hawa nafsu ki jan yo ketoke mung sepele ning abot tenan. Nggih napa mboten? Terutama nek esuk kuwi lho Kang. Tangi gasik iki ya termasuk perangan karo hawa nafsu. Nggih napa mboten? Anak le turu le mapan gasik ngono insyaallah le tangi ya iso rada gasik ya. Ane nek bengi le melek nganti jam 2, jam 3 terus mapan turu kadang-kadang ora krungu subuh begitu ngelilir malah srengenge meletek. Nggih ngoten. Lah niki mila abote awake dhewe urip nang alam donya iki karo Allah didhawuhi kon merangi hawa nafsu. Ora ana sing jenenge hawa nafsu ki ngejak nang kebagusan niku mboten wonten. Nang Quran wis dijelaske. Nanggon juz 12 sampean maca wama ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratum bisu. Jenenge nafsu niku mboten wonten kang ngajak sae. Nafsu ki anane ngejak Allah. Sampean arep ngaji ngono kuwi wae gondeli kok mbok rasah mangkat to wong grimis engko ndak mangso angin niki nafsu lho Kang. Lha sebentar. Wah masyaallah. Esuk kae nek arek tangi wis krungu adzan subuh, arek tangi nafsune ngandani ge adzan.
Ijagase engko wae nek wis arek kamar. Ha terus tenan manut turu ler ngono kuwi ora krasa ngerti-ngerti nglilir wis jam 6. Nggih mboten. Iki jenenge nafsu niku mboten wonten sing ngajak apik niku mboten wonten. Nafsu iki anane mesti ngajak Allah, iku dawuh Allah nang Al-Qur'an. Mongko sing paling nyebeli niku lho Kang. Sampeyan tak kandhani ya. Gusti Allah ki ndadekke kula sampeyan menungso iki sakwise dadi nang jerone kene iki lak dikeki werna loro. Sing sebelah tengen niki ana jenenge akal pikiran karo ati, nggih to nggih. Njur sing sebelah meneh ana jenengane hawa nafsu. Niki antarane ati karo akal pikiran karo hawa nafsu ki ora rukun. Gerak-gerak terus. Nek ati akal pikiran iki ngejake apik. Njo ngibadah, njo tahajud, njo jamaah iki ngejake ati. Ning hawa nafsu ora usah mendingan. Masya Allah, niku kaya ngoten niku saben dinane. Mongko sampean tak kabari, nek kula sampean wonge iki suwe-suwe lak tuwa to ya. Nggih mboten? Kula niki mau arek mangkat rene iki ngilu lho, Kang. Aku tangi turu tak ngilu. Wah, mandang roh rupane aku kok gelo to aku. Aku tak angen-angen aku kok dadi tuwa iki lek tuwa iki pel kapan. Kok ora krasa to lek tuwa iki pel kapan iki jan ora ngerti. Iyalah, aku wis tuwa. Tuwa ki men wujude lahir raine sak awake. Ning jerone kene sing jenenge hawa nafsu ki aku ora gelem tuwa. Ayo. Bisa dos? Saya tak contoni wis, Kang. Aku nggawa contoh kok iki. Ya. Tak contoni. Niki ben gamblang kok. Tak contoni. Nek niki ngarani sampean duit piro? Piro? 50.000. Nek niki sampean upama tak wehi sing abang karo sing biru ki milih endi? Aku ora milih sing biru. Iki mergo sekolah sampean kalah karo hawa nafsune. Iki nyatane nek hawa nafsu kuwi ora gelem tuwa. Amun nek dhuwit milih sing akeh kok. Nggih mboten. Ane nek salat kok milih sing cepet. Ya Allah, niki buktine nek sing jenenge hawa nafsu ki ora gelem. Mula monggo awake dhewe ditelateni le do ngaji kaya ngeten iki, muga-muga karo Allah diparingi pitulungan. Bisa le merangi hawa nafsu, bisa diparingono tabah lan menang. Insyaallah nek kula sampean urip nang alam donya ki le merangi hawa nafsu diparingi bisa tabah lan menang, kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa karo Allah tetep arep diparingi mati sing husnul khotimah. Dadi perang karo hawa nafsu niki monggo digatekke tenan. Dene senjatane pirang-pirang werna. Ulama wonten kang dawuhaken merangi hawa nafsu kuwi antara lain kowe ngajekno zikir, pendak lebar salat. Alhamdulillah kula panjenengan mbah sak derajat sak pangkate wis do bengat toreko anggere lebar salat ora ketung mbah ping pira nggih. Zikir niki lah ya merangi hawa nafsu. Yo ana maneh sing dawuh merangi hawa nafsu ki nganggo senjata apa? Diajekake pendak lebar salat maca ayat kursi ping 3. Niki kula panjenengan dilakoni sebab napa niku kanggo alat merangi hawa nafsu. Supaya kula panjenengan iki le perangan karo hawa nafsu diparingi bisa menang. Nek kita niki menang le perang karo hawa nafsu, Gusti Allah tetep njanjekake kula panjenengan iki arep dipapakake nang swargane Gusti. Sebab nek menang karo hawa nafsu kuwi kelase nang alam donya, kelase wong sing takwa.
Kelase wong sing wedi maring Gusti. Mongko Quran wis cetha-cetha lek ndawuhake wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wong-wong sing padha wedi maring Allah iki besok nang akhirat karo malaikat arep digiring leboke swarga. Allahumma muga-muga dijabahi. Ning mlebu swarga ki ya ora gampang, Kang. Sawise diderekke karo malaikat ki malaikat lek ngeterke men tekan lawangan swarga ora nuntun tekan jero. Engko nang lawangan kono wis dilapurke karo penjaga swarga. Sampeyan kok nek wis tekan ngarep lawang swarga kuwi karo malaikat takoni lho yu. Sampeyan iso jawab ora? Monggo lek nakoni cara Arab dadak. Begitu sampean tekan ngarep swarga terus malaikat ngendika salamun alaikum. Sampean lek jawab piye? Pangestu ngono ora kanggo. Hah? Jadi kok nek malaikat niku kok takon kali kula sampean salamun alaikum. Kula sampean jawab waalaikumsalam. Teptum. Ayo. Teptum ki cara Jawane baik-baik saja. Terus sampean le jawab thayyib ngono. Iki anggere iso jawab rong perkara iki Waalaikumsalam karo thayyib iki terus malaikat ngendika fadkhuluha khalidin. Jo Kang Jo. Ayo. Kose kok kan mlebu. Lha niki kaya ngeten iki wah jebule acara mlebu swarga ki ya ora gampang. Ming jawab rong kalimah iki ora tau ngaji ora teyeng kok cara Arab e. Nggih napa mboten? Wong kadang-kadang ngerti Arab e ora ngerti Jawane kok. Wong pitakon salamun alaikum. Selamat kowe kabeh. Ya iku lejep pendan jawab waalaikum. Alhamdulillah paringi selamat malaikat. Teptum do waras. Thayyib alhamdulillah waras ya. Lah niki nek wis iso jawab niki gek diperintah fadkhuluha khalidin. Niku kula panjenengan benjang teng akhirat kaya ngoten niku. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi. Amin. Ane nek nang donya ngaji ora tau mangkat jamaah ya ming kala-kala. Nggih. Ha iki wah engko ya repot nek lek perang karo nafsu ra iso menang. Nggih sampun. Gusti Allah le ngendika wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Wong akeh sing ora padha iman maring Allah wong padha kafir iki mengko digiring gawa nang neraka ila jahannam zumara. Walah masyaallah nek wis dipapake nang neraka niku ora ana rampunge hum fiha khalidun. Wong-wong kafir niki mengko nek wis leboke neraka ora ana rampunge panjen dadi penghuni neraka sakjek njumblek. Mula masyaallah kula sampean kudu syukur karo Allah dene-dene kok kula panjenengan iki dituduhake karo Allah dadi wong Islam. Amin. Iso dadi wong Islam iki cetha-cetha pituduhe Allah. Nek ora oleh pituduhe Allah mboten saged. Apa maneh ming kula sampean wong biasa. Pamanipun Kanjeng Nabi ramane Sayyidina Ali jenengane Sayyid Abu Thalib. Sayyid Abu Thalib niku pamane Kanjeng Nabi. Pamane bapa paman cel niku wong adine Sayyid Abdullah. Abu Thalib niku ramane Sayyidina Ali. Niku krana ora oleh pituduhe Allah ing atase ponakane dadi nabi kekasih Allah niki bapakne cilik kok ya ora gelem melu to. Nganti tekan nalika badhe seda karo Kanjeng Nabi Sayyid Abu Thalib iki dituntun. Paman panjenengan badhe seda monggo kula tuntun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki mesti jawab.
Muhammad, aku ki ngandel nek agama sing kok gawa iku hak bener saka ngersane Allah. Ning aku nek melu kaya ngono kuwi aku ki isin karo kanca-kancaku jajan. Ning mergo isin karo kanca nek maca syahadat ki karo Abu Jahal, Abu Lahab, Abu-abu. Kuwi dheweke ki isin. Mergo gengsi nek cara iki ya. Dadi nek kon maca syahadat ki gengsi. Ha niku tekan akhire nggih tetep pejahe mboten saged mbeta kalimah thayyibah. Ning jenenge Kanjeng Nabi. Bapa pamane sedo iku ya ora mentala wong bapa paman akhire nyuwunke pangapura maring Gusti. Sak sampunipun Kanjeng Nabi nyuwunaken pangapura dhateng Allah dosane bapa pamanipun Sayyid Abu Thalib. Apa ngendikane Allah? Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Muhammad, kowe ora iso nuduhke wong sing kok kasihi nang petuduh iku saka ngersane Gusti Allah diparingake marang wong sing dikersakake dening Gusti Allah. Senajan pamanmu ning pancen ora tak kersake oleh pitulung, dheweke tetep ora gelem melu agamamu. Mula saking menika kita sedaya monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya muga-muga diparingono tabah ledho ngaji. Wong nek diitung-itung kula sampean ngaji ngeten iki ya ora suwe kok. Nek dibanding karo engko uripe nang akhirat niku. Nggih napa mboten? Kula sampean ngaji niki ora ana kok sing betah nganti 100 tahun. Nggih napa? Wong pengajian iki tak hitung-hitung nek lekas pel tahun 97. Nek tekan seprene iki gak pirang tahun, Kang? Niki lekas pengajian teng langgar teng masjid niki tahun 97. Dan saiki wis tahun 2022. Lah niku ayo ge antarane 50 tahun punjul sithik to niku. Nggih to? Lah iya, ge 55 tahun. Niki mawon kula sampean wis ngrasake suwi. Nggih nggih. Ha iki malah ana kok sing mulai ngakas ngaji iki wingi taun 2000 kuwi njur saiki wis ora rene wong wis mati. Nggih nggih. Dadi nek diangen-angen kaya ngoten niku ngaji niku ora suwe mangsane. Mulane monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya selagi kula sampean isih diparingi kekuatan lahir batin. Jasate saya diparingi kuat, pikirane saya diparingi bening, monggo ditlateni ledho ngaji, ditlateni ledho jamaah, ditlateni ledho wiridan, kabeh kanggo ngadang pituduhe Gusti, kanggo adang-adang rahmat lan ridane Gusti, kanggo adang-adang syafaate Kanjeng insyaallah. Wong kang oleh rahmate Allah, oleh syafaate Kanjeng Nabi, benjang teng akhirat tetep karo Allah didadekake wong sing slamet sangka siksane Gusti Allah. Dipapakake ana ing kenikmatan swargane Gusti. Allahumma amin. Fadilahe thalabul ilmi atau fadilahe ngaji. Kanjeng Nabi dawuh kapan wong kuwi temandang ngaji mbuh pinter mbuh ora mbuh melek mbuh ning saka omah lan niate ngaji to lek rene Kang ngantuk mono wong teko dhewe ra njaluk ya niki ngendikane Kanjeng Nabi kabeh gegremet sing nang daratan, sing nang lautan, lan kabeh wit-witan, kabeh para malaikat iki njalukke ngapura dosane wong sing temandang ngaji nika. Kula tak angen-angen nek sing njalukke ngapura kuwi ora ndhi dosa kira-kira lak ya ketampa to nggih. Nek malaikat kuwi ora ndhi dosa to, Kang? Kewan iki ya ora ndhi dosa. Nggih to mboten? Wit-witan ya ora duwe
insyaallah niki kabeh wong kang ngerlik ngaji niat krana Allah tetep bali ngaji iki dosane kelong. Niki ingkang cetha nek ndelok fadilahe wong ngaji mijerek ngendikane Kanjeng Nabi. Dadi nek wis ngerti fadilahe kaya ngono, kok kula sampean ngaji pendak seminggu pisan kok ora mangkat, iki pancen kepengin atine atos. Mau niku lek kandak kita. Qaswatul qulub fi kasratil dzunub. Ati iki iso dadi atos mergo kokean. Ora tau dilongi kok mundhat terus. Mengko jan lek dosa iki lek golek jan teko gamping oleh. Nggih napa mboten? Awong kula sampean iki terus rapopo ngene iki wae. Ora semang wong liya karo anake ngono wae. Kuwi kok terus rapopo kanjur teko anake iki mbah apa perkarane terus wong tuane iki jengkel. Terus muni aku teko oleh dosa kok piye? Sampean karo bojone Kang. Awang arek madang wis dicepake. Men ora kebeneran lawe kok sing lanang nesu. Ngono cekek dhewe. Ha sing wedok doneke ngono kuwi lara atine apa ora? Ah sing wedok ya muni ya. Ora kok gaglak ya wis. Ah iki lah ya teko jan dosane teko to. Sepele banget masyaallah. Sing jenenge dosa iki tekane gampang banget. Mula nek kula sampean kabeh iki ora do ngangen-angen awake dhewe, ora semangangen-angen wong liya. Awake dhewe iki diangen-angen. Niki lah kula panjenengan iki nek tekan ditimbali sowan ngersane Allah sak mangsa-mangsa kok urung duwe persiapan iso babakan tenan kok. Estu niku. Mila monggo. Kita menawi ora ketembuh kaya ngapa ikhtiar kita ditelateni ledo ngaji sak derajat sak pangkat awet tiang ngaji menika nggih kula aturaken ngendikane Kanjeng Nabi sing njaluke ngapura kuwi kabeh malaikat kabeh wit-witan kabeh gegremet sing nang daratan nang lautan iki njaluke ngapura dosane. Jadi paling ora senajan kula sampean lek ngaji iki jan ora mudeng blas ning telung dosane. Paham no mboten? Jadi tak pikir-pikir nek ora mangkat ngaji kok ya cara akhirate lho niku nek donyane ngono ora rugi. Nggih mboten? Wong sampean ngaji rene ya ora nggawa apa-apa. Iya apa ora? Bali saka pengajian kene nggawa apa? Ora nggawa apa-apa to? Lah nek donyane pancen jan ora ana apa-apane wong ngaji. Ning mangke akhirate kula panjenengan ingkang badhe nampi keuntungan ingkang agung. Pancen sing jenenge ngaji, jenenge salat niku tindakan lelakon sing gawe diunduh mengko ana ing krasane niku ora semang tekan akhirat. Wong ngaji, wong ibadah niki engko anggere wis tekan kuburan, mati leboke kubur niku pun krasa. Wis iso ngrasake hasile le tumandang nang donya niki wau. Lah mila monggo kita sareng-sareng ya ditabah-tabahke muga-muga Allah maring ana pembuka. Dateng ati kula sampean kabeh bisa dadi ati sing padhang, ati sing bening, ati sing gampang dijak tumindak taat maring Allah. Niki penuwunanipun namun panjenenganipun radhiyallahu anhu paring wasiat dhateng putra santrinipun. Qala Syekh Abdul Qadir Jailani li ashabi ittabi'u wala tabtadi'u. Niki sepisan wasiate. He anak murid niki wasiate Syekh Abdul Qadir. Kowe kabeh ke dadi menungso, dadi menungso sing nderek karo apa tindakane para wong sepuh.
Artine kula sampean iku lek nyibadahi teko nirokake piwulange wong sepuh-sepuh mbiyen. Wong sanade ngerti sanad ora to Kang? Sanad ki sendeane. Munggahe guru kula sampean ki munggah tekan gurune, munggah gurune. Iki poke guru kula sampean ki tekan Kanjeng Nabi. Kula sampean ki ngibadahi kon nirokake tindak lampahe wong tuwa-tuwa. Wong sepuh mbiyen ki priye to? Ayo le salat do jamaah kuwi termasuk tindakane Kanjeng Nabi sak sahabate. Ha iki sak bisa-bisa ditiroke. Kanjeng Nabi sak sahabate nek lebar salat ya nglakoni wiridan. Kula sampean ya sak derajat sak pangkat lebar salat do nglakoni wiridan. Kanjeng Nabi ku setiap saat mesti ngaji. Wong Kanjeng Nabi menika nate setunggal wekdal niku mlebet wonten masjid. Niki nang masjid ki ana 2 kelompok. Cara kene sebelah kidul kono sak kelompok, kene sak kelompok. Niki beda-beda. Sing kelompok sebelah kono kuwi kelompoke wong sing padha ngaji. Sing siji maca kitab, liyane do ngrungokake. Sing kene kelompoke wong mujahadah. Do zikir maring Allah. Kanjeng Nabi begitu mlebet prisa ana 2 kelompok niki ngendikane kelompok loro iki apik kabeh. Sing siji kelompok zikir maring Allah. Nyedak maring Allah. Sing siji kelompoke wong sing ngrembug ilmu agama. Nglembuk tata carane ibadah maring Allah. Akhiripun Kanjeng Nabi anggenipun lenggah mboten jejer wong sing mujahadah ning malah lenggah jejer wong sing ngaji. Dadi berarti mujahadah karo ngaji ki nek didelok ganjarane gedhe ngaji. Mongko ora kudu pinter. Ha ya ana to wong sing ngaji pel biyen wis sprene ora mundak-mundake. Nggih napa mboten? Ha iki kok Kanjeng Nabi kok le milih le lenggah kok jejer wong sing ngaji. Niki nuduhake kelompok pengajian niku pancen kelompok ingkang paling utama menggawe Gusti Allah. Awit kelompok ngrembug ilmune Allah sing ilmu iki mau kanggo nata tata cara neling ibadah kula menyang dhateng Gusti. Mila dipun wasiataken ittabi'u wala tabtadi'u. Wis kowe kabeh nek kepengin slamet teko do nderek tindakane para sepuh. Wala tabtadi'u, aja semangcok melu sing model-model. Sakniki niki masyaallah. Ajaran Islam sing anyar niki werna rupa. Leres napa mboten? Nggih. Sakniki niki pun teng pundi-pundi ana sing ajarane maca Fatihah ki ora semang nganggo bismillah. Ya kuwi ana. Monggo sampeyan arep melu ya luweh. Ya. Iki lah ya ana to. Terus ana meneh. Lebar salat ki ora semang wiridan, Kanjeng Nabi ki ora tau wiridan, monggo. Arep ora wiridan luweh. Niki ingkang kene-kene pancen werni rupi. Lan ziarah kubur barang ora oleh, tahlil ora oleh, maca Yasin jamaah ora oleh. Kula ora ana dalile jarene. Ya monggo. Malah kula niku wingenane nembe ditamoni tiyang sebelah kidul Nggarjo. Ya wilayah jeh melu wilayah Nggarjo. Wadul kalih kula, Mbah napa? Ngen kula niku kiyaine kok mboten patosna waras niku piye. Kok ora waras priye? Pripun wong sakniki niki lare-lare ngaji niku dibubarke niku. Sing mulang niku dispenging mboten pikantuk mulang ngaji. Dadi cacah kuwi ora do ngaji mergo kiyaine niki sing menging. Terus ping kalihipun nyanjangaken nek Kanjeng Nabi ki mbiyen
diperintah karo Allah pertama ki salat ki 50 wektu. Tekan akhire disuda dadi 5 wektu. Mula nek wis salat ki gari 5 wektu ora semang do jemuahan. Dadi kiyaine niku ya ora tau jemuahan. Iki kiai waras apa ora. Lah niku termasuk model anyar niku kaya ngoten niku nek awake dhewe iki ora ngati-ati engko nek katut sing kok ngono ku iso kesasar kula panjenengan. Mula wasiate Syekh Abdul Qadir kowe iki teko nderek karo sing sepuh-sepuh biyen piwulange priye kuwi do digendeleno. Ora semang melu sing model bab ya pancen bola-bali tak aturke aku kelingan gek tahun 82 zaman kampanye kulane ndek kenalan kok lare Semarang niku kampanye niku nyeritake model niku disingirke kok apik to model wong sing seneng model mesti dedel duel. Oh tak angen-angen pancen tenan. Dadi kula sampean ngibadahi nek melu sing model aja dedel duel kok imane iku lho. Dedel duel lah ya entek to. Lah niki kula sampean ngibadah nek melu sing model-model kok imane iki entek. Saking menika monggo. Pisan malih kula mawantu-wantu ngarep-arep dhateng panjenengan sedaya muga-muga Gusti Allah tansah paring pituduh awake dhewe kabeh iki sadha netepi apa piwulange para sepuh-sepuh iso digawe sangu mengko sakwise kula sampean kabeh ditimbali ngadep nang ngersane Allah muga-muga diparingi sangu sing cukup. Ya wong lunga adoh ki nek sangune ora cukup ya keloro-loro kok. Leres napa mboten? Nek ora ngandel dijajal wae wis kono. Sampeyan nang Jakarta teko sangu dit 10.000 tok ora sangu apa-apa ngono pire ki lho. Lah 10.000 ki nek nunggang bis wae sampeyan donke nang Ungaran kok. Nggih mboten? Monggo saka Ungaran tekan Jakarta iki jeh. Aduh, asal ngaran tekan Jakarta kok mlaku modar kowe. Nggih mboten. Niki lunga adoh niku nek sangune mboten cukup rekoso. Apa meneh kok lunga nang akhirat niku sing luwih adoh ora bakal bali. Nek sangune ora cukup masyaallah. Kula nek dong maca Quran niku ketanggruk nggon ayat sing apa sambat-sambate wong sing tekan kono sangune entek ora cukup niku aduh. Kula niki cok ngesap dodo. Wong nang Quran niku ana sing ngendikake Allah ngendikake. Wong tekan ngersane Allah ora ndek sangu blas. Iki nang kubur niku dereng tekan urung tekan akhirat gek nang kubur. Krana ki ambake niku ora ndek sangu. Nang kubur wis disiksa karo Allah. Dipentrungi karo malaikat. Iki ambake sambat sebut nangis. Nang Quran disebut. Nek ora ngandel jajal dibuka engko diwaca. Ya. Rabbir ji'uni la'alli a'malu sholihan. Nangis dia. Gusti mbok kula dibalekake teng donya kula niku tak melu selasan mbiyen urung tau melu kok masyaallah nangis matur karo Allah nanging apa dituruti senajan lek matur nganti nangis mboten malah dijawab lewat malaikat kalla cara jawane ora usum. Ngerti ora usum? Ana ora usum ki ya wagu. Tegese ora usum ana wong mati kok bali nong. Ha nggih to nggih. Wong pancen kae kromol kok kromol ya. Apa jenengane? Kobra siswa kae wae lek ngandani ya ngono kok ya.
ora ana wong mati bali nang donya. Ngono kae. Kae lak njur melek. Ana tak taboke cidor melek. Masyaallah, dadi wong mati iki pancen ora iso bali nang donya. Masyaallah. Niki nek dirasak-rasake awake dhewe iki monggo lah. Kula niki namung bareng-bareng eling tinilingan. Sebab kula dhewe ya butuh sok nang kuburan tekan akhirate ya butuh slamet. Sampean priye? Ayo to, ayo padha mulane kae dene butuh monggo do bareng-bareng eling tinilingan. Nggih. Niki wasiate Syekh Abdul Qadir, kula sampeyan kon padha netepi apa dawuhe para sepuh. Amal ibadah ya to nirokake ibadahe para sepuh sak derajat ora semangkatut sing model-model. Mengko ndak malah dedel duel. Nek mung dedel duel klambine ngono tuku isih akeh. Iya apa ora? Nek jajal nek dedel duel imane tuku nang ndi? Arek golek nang ndi? Wis mati imane dedel mboten saged. Kula panjenengan tetep kapan mati kok imane ilang aja ngarep-arep manggon nang swargane Allah. Allah ora pareng swarga iki dinggoni wong sing ora duwe iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Muga kabeh ahli Selasan lanang wedok paringono slamet. Tekan besok paringono aja dadi kumpul dadi siji pikantuk rahmate Gusti Allah. Lantaran diparingi tetep iman. Pun niki setunggal. Nomor kaping kalih Syekh Abdul Qadir paring wasiat dateng putra muridipun, wasbiru wala tajazza'u. Kowe kabeh dadi wong urip kedo sing netepi sabar. Dicoba apa wae karo Allah padha netepana sabar. Wong jenenge coba ki lak ya werna-werna ya Pak ya. Ana sing wong urip ki dicoba lara. Lara ki ya coba to nggih. Ana lek lara ora lara ning apa ora ndek dhuwit. Wis tau? Ora ndek dhuwit ki ya coba lho. Jajal nek akeh kondangan kok ora ndek dhuwit jan rekoso tenan jek ya Kang ya. Nggih mboten. Tapi nek do musim kondangan, sing bentinane wae anake jadwal sekolah, pendake esuk ngetoke sangu nek do ora ndek dhuwit ya mumet e. Nggih nggih. Apa meneh sing anake sekolah nang dhuwur-dhuwur wah ragate pirang-pirang nek ora ndek dhuwit ya ngresula. Niku termasuk coba kok ngono kuwi. Dadi coba iki werna-werna. Namung wasiatipun Syekh Abdul Qadir, nek kula panjenengan kok dicoba apa wae karo Allah kon padha netepi sabar. Dalam artian nek kula sampean dicoba ora ndek dhuwit upamane sabar. Nenuwun karo Allah, tapi nenuwune iki dibarengi karo ikhtiar. Nah ikhtiare monggo sak kersa panjenengan krana butuhe dadak. Lah ikhtiar sing ikhtiar cara lahir ya utang to. Lah nggih napa mboten? Bisane gelek kecukupan butuhe lah ya. Apa ya kelakon sampean kok butuhe dadak kok jan wis diwani sabar ikhtiare kok nyambut gawe. Angko lek bayaran mongko paling ora seminggu ayo. Selak kepancal sepur. Niku naminipun ikhtiar. Dadi sabar ning dibarengi karo ikhtiar. Niki wasiate sapu. Wala tajazza'u. Kowe nek disobohi kon sabar dibareng karo ikhtiar, aja malah ngresula. Ha wong dicoba kok mung ngresula, wae ora ikhtiar. Walah masyaallah. Wong ngresula ki ora ndaki apa-apa. Terus mboten. Sampeyan dicoba ora ndek dhuwit kok ngresula ae ora kelakon ana dhuwit tibus kong langit. Malah nek wong lanang niku upamane dicoba ora ndek dhuwit ora ndek apa-apa kok malah glendrengan wae. Iki kok nek ketemu karo wong sing ora seneng malah meleh-melehke jan teko sakarepe dhewe kok. Rasakno kowe saiki.
Biyen kowe iki tak kandhani takon ngepek miem. Kowe ra gelem mentang-mentang kok mek Sulimah rasano kowe masalah. Iki oleh-oleh wong Gersula malah mung diweleh-welehke tok. Mula Syekh Abdul Qadir lek wasiat aja kokean Gersula. Gersula iku ora ngundhaki apa-apa malah ngundhaki do. Leres napa mboten? Dadi sing penting kula sampean kudu meper. Atine kula sampean muga-muga bisa kuat le meper menggak kekarepane hawa. Pancen hawa nafsu niku mboten wonten. Sing ngejak apik niku mboten wonten. Hawa nafsu niku ngejake mesti Allah. Wong kula niku tahe ngangen-angen. Wong duwe duit ning pas-pasan. Kepengin arek bangun omah. Wah, iki nek tak bangun omah ya urung cukup. Bater hawa nafsune niki nyurung. Ora semang dilekasi dhisik, duit iki dundake. Ngundake duit ki sing gelis kuwi tuku nomor. Ha iki hawa nafsu lho yu. Nggih napa mboten? Angko lak dibujuki. Kowe iki nek tuku semene kok oleh semene, nek tuku semene oleh semene mengko ora kangelan men teko tunggoni. Atine niki dilalah dibujuki karo hawa nafsune iki kok leno. Ha iya ya tak pikir ya pancen tuku tenan. Duit sing persiapan arek bangun omah tukoke kabeh apa pengarep-arepe gedhe. Nek iki tak tukoke kabeh kok oleh sakmene. Mandang wis nuruti karepe nafsu ditukoke kabeh tekan mayahe bukaan ndrungokke ora metu mudar cocotmu. Akhire wah cengar-cengir gantung. Niki wong omah nuruti hawa nafsu ni mboten wonten nafsu ngajak apik mboten wonten. Mesti ngajak Allah. Niki sampun dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu kuwi ora ana sing ngejak apik. Nafsu kuwi kabeh nafsu iku ngejake ngejak Allah, ngejak sasar. Mula kula panjenengan sedaya monggo sing do bisa-bisa lek merangi hawa nafsune. Tansah nyuwun pitulungan maring Gusti Allah. Dados kula panjenengan iki anggere sregep ketemu karo kanca, karo sedulur, sregep tukar kawruh, sregep ngaji, sregep kumpul-kumpul mujahadah, insyaallah mangke hawa nafsune iki iso rada mendho, ora nemen. Nek mboten nate kumpul, mboten nate silaturahmi, mboten nate ngaji, metu kok gogok dhewe angen-angen wae. Wah, hawa nafsune saya mempeng niku mangke. Le nggodho niki. Mongko nek wis kadung mempeng, mangke kok wis kadung manut kekarepane hawa nafsu, menungso iki kon leren angel niku nek wis kadung niku. Dibenerke pun mboten purun. Saking menika monggo Allah tansah paring paweling dhateng kula panjenengan aja nemen-nemen lek manut kekarepane hawa nafsu. Awit nafsu ki ora ana liya ajake marang menungso namung ajak ingkang awon, ajak sing sasar. Ora ana nafsu kok ngejak apik, ngejak nang swarga niku mboten wonten. Sebab nafsu niku sopire setan. Setan ki ora ana kok sing karo menungso kok ngejak apik mboten wonten. Setan niku wis wadul karo Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan paringi umur sak umuring donya. Fangdirni ila yaumi yub'atsun. Gusti kula sak anak putu kula mian paringi umur sak umuring donya. Dadi setan ki tau matur karo Gusti Allah njaluk urip sak umuriping donya, sak umuring donya. Karo Gusti Allah kok diijabahi. Fa innaka minal mundharin. Ya tak turuti setan, nek kowe sak anak putumu njaluk urip sak umuring donya, tak turuti. Mula nganti tekan sepriki lah urung tau ana kabar to setan mati. Pun ati kepireng? Sapa sing wis tau oleh susulan? Durung ana setan mboten pecah. Lek mati nesuk dina kiamat.
Mula bareng didangu karo Allah, aku kok njaluk umur sak umuring donya iki arep ngopo? Jawabipun setan, la ahtanikanna dzurriyyatah. Kula kepengin badhe ngridu nggodha anak turune Nabi Adam ajeng kula jak dadi kanca kula mapan manggon nang neraka. Sebab setan niku mboten enten sing dileboki swarga, kabeh nang neraka. Mula njaluk umur dawa iki arep nggodha anak turune Nabi Adam dijak dadi kancane nang neraka. Mula kula panjenengan monggo diwarahi nang Quran kae kon muni a'udzu billahi minas syaiton. Kula sampean kon nyuwun bau reksa maring Allah, nyuwun pangreksa maring Allah supaya kula panjenengan iki luput lepas saka pengridune setan. Muga-muga kula sampeyan slamet saka pengridune setan merga oleh pitulungan lan rahmate Gusti. Dadi kabeh mau nek diulak-walik angger diangen-angen mangke kula sampeyan nek ngaji yo ngerti manfaate. Nek ora diangen-angen ya mung teko ngaji wae. Engko kadang kena pengaruh Kang napa? Kowe ngaji nang geger kowe wis pirang tahun? Ya wis nek 3 tahun. Oleh apa kowe? Mundak apane aku karena nafsu iya ya aku tak ngaji 3 tahun kok jan mundak apa-apane. Andine kok jek terus mbok leren. Iki akhire nafsune oh iya ya leren wae ora mundak. Ah niki naminipun kula sampeyan iki anu atine niki imane niki gebujuk dening setan niki wau nafsu niki wau. Nah, masyaallah dadi dangen-angen pancen wong urip ki angel. Kula kadang-kadang nek do ngangen-angen urip sing angele kaya ngeten iki cok-cok niku kula niku gersula. Gersulane ngeten ya Allah. Mbok mbiyen ki simbok aja manak metu aku. Kula niku kadang-kadang sok ngeten. Ha ning priye wong wis kadung manak arek bali nang mbokne ya wis ora iso dasar mbokne wis mati. Ha saiki gelem ora gelem kula menak kedah tumandang tumindak sing kira-kira karo Gusti Allah bisa diridani lan bisa diparingi slamet awit saiki nganti tekan sok akhirat. Semanten ugi panjenengan monggo takjak bareng-bareng ikhtiar nyuwun keselamatan awit donya nganti nek kula gadah keyakinan Pak, awake dhewe iki uripe sing uripe sapa? Leres? Kula sampean ki diuripe karo Allah ki karo Allah dicukupi sakabehane. Rezekine, kesehatane iki dijamin karo Allah. Ngandel ora Kang. Dadi kula sampeyan nek ora dicukupi rezekine karo Gusti Allah, alah arep nyambut gawe kaya ngapa? Ora bakalan kok sampean ki oleh bondo. Leres mboten? Dadi kabeh iki sing nyukupi Allah. Ming karo Allah kula sampean ki disaranke kowe iki pangan sandang tak cukupi ning ana syarat napa ikhtiar. Rupane nyambut niku namung ikhtiar. Nyambut gawe ku ora jaminan oleh rezeki lho Kang. Pitados napa mboten? Wong kadang-kadang nyambut gawe ngentut nek pancen karo Gusti Allah ora dijamin rezekine ya ora kasil kok. Wingenane kae sapa sing nyambut gawe nang Magelang dadi kuli tukang batu kae. Walah jan mangkat gasi sangu tempelan keto bali sore ngarep-arep sok setu bayaran lah ngono to. Ane wong karo Gusti Allah pancen ora dikersake dilalah pas mangsane bayaran pemboronge minggat. Masyaallah. Ana ora? Lah iya iki jane rezeki pancen sing ngatur Gusti. Mila saking menika monggo awake dhewe sing akeh le DP karo Gusti. Pokoke anggere ngibadah niku direksa, le zikir karo Allah aja lali, istighfare diokeh-okehi, mergo kula sampean rumangsa dadi kawulane Allah sing akeh dosane, insyaallah mangke kita badhe dijamin karo Gusti Allah donyane nganti tekan akhirate. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.